ganteng di aku ambek Akbar. Jajal anu disurvei. Survei. Pak Yon. Nyuwun pangapunten nika warga Ketawang. Nggih leres nggih. Ketawang ayo. Ketawang niki ibu-ibu antusias teng ngajeng piyambak nika komplit red. Ganteng pundi Mas Akbar kalih Mas Komet? Sinten, Bu? Oke. Lah, kok iso oke lho jare Ora, ganteng kamu jare. Ora masalah tak buktekno sing penting. Lho. Nek pancen ganteng kono, Iya. aku wis payu dhisik kono go. Berarti kan ganteng aku. Nuwun sewu Mas Akbar jenengan apa dereng kagungan garwa nika? Ah, sapa sing gelem? Ini yo ora apa-apa. Iki yo sithik nyelengit lho ki. Cekit biasa niki kula mboten nate. Kok iso ngarane sapa sing gelem rumangsane lho? Wong masyarakat Ketawang we survei ganteng Akbar lho. Lho, Ganteng tok gak cukup rumah tangga lho, Mas. Tak omongi lho. Karena Mas nganten Mbak nganten niki kan ngunduh pelem. Mudah mantu. Mantu. Ngunduh pelem Mantu, yo Pak. ngepelemi sapa? Ngunduh mantu tok. Heeh. Mas sinten kalian Mbak sinten? menika Mas Mas Panda. Panda kalih Mbak Vina. Ora cukup gur ganteng tok. Lah terus Sing penting eneng lanang eneng wedok. Lagi dadi. Lah ngono. kok syarate wong rumah tangga pengen omah-omah nikah kuwi Tanggaku kan ganteng eneng 10 luwih ya gak payu-payu. Kuwi mergo wong gak nekat lho ngono lho. lah syarate nek pengen ndang rabi piye? Lho, nek aja wedi ora duwe apa-apa, aja wedi tanggoku langsung nikah. Bar nikah apa-apa saiki duwe. Alhamdulillah. Sik ngene iki berarti aku padha karo ngangsu kawruh nyecep ilmu sadurunge aku sok rabi ning Mas Komet sik. Lho, yo no ki sana. Wah, modele kaya tagak mik ngono tak. Lho, diakui maupun tidak kiril. Piye? Jajal, Omah-omah piye? Saya sudah mempunyai 2 anak. Dua anak, cewek Iya. cowok cewek, cewek cowok. Aku seneng cewek-cewek. Lho. Anaknya dua cewek semua. Nggih. Nih. Cewek-cewek. Nek cowok-cowok aku gak pati seneng, Mas. Ya ora kaya cowok nggih Mas Akbar nggih. Nggih no cowok. Anak lanang kuwi disekolahno dadi sarjana seni contone Mas Akbar. Nyatane saiki ya terkenal nyambut gawe ya penak. Ning wedok ki luwih gemati. Gemati wong lanang, Met. Aku gak seneng wong lanang ki angel disapih ya angel. Sik to, ning ndi ki gemati wong lanang. Nah. Angger pernikahan iki mas kawine saka wong lanang lho. Wong lanang. Sing keragati wong lanang lho. Iya. Ning masalahe ora kuwi. Masalahnya apa? Nyapih ki lho, lak bayi lanang karo bayi wedok kuwi angel bayi lanang, Mas. Mula ngrepotno ibuke. Ngono lho. Alah, kowe iki alasanmu apa kok iso angel wong lanang lho? Angel lah bayi wedok nek golek ndok tembean disuwuk dadi wis ora mik meneh. Selawase wis ora mik. Ora mik. Nek lanang. Lanang lu kaduk wah aku sik iya. Kowe hati-hati untumu entek lho jajake kakean. Hah? Kakean ngombe kuwi mau kok. Ora tak kek gula kok. Ngene iki kan namanya pornografi to. Pornografi. Iki awake dhewe bareng nglakoni poso sesasi. Nah, Sampeyan minal aidin wal faidin karo kula. Walah. Piye wi? lho, maksude Lho kene ya nek bodo to, Mas. Lho. kowe tak kekrek cangkemmu lho engko. Lah kuwi takon kok. Oh, bodoh iki angger menganut agama Islam, berarti yo duwe lebaran kabeh. Duwe bodoh ora ngoten nggih Mas Akbar nggih. Contone Cak Yon, kali kula. Nah, upamane aku sing nom, Mas Akbar ki cara menurut dadi bapakku. Heeh. Kono kadung. Lah iya didelok carane, ditingali sing apik. Oh iya. Wong nom ki kudu ngaturke lungkut. Unggah subacita. Dicontone Contone sing apik kok ora ngingetno. Rumangsane kok Wong aku sing dadi sing nom. Iya. Mas Akbar dadi bapakku cara ngono. Oh. Mbahku lah mbahku. Iya, Mbah. Ngono ki paling ora langsung ditandak jelek lungguh sing apik. Dodok. Aduh, Ah, syukur tiban wong gunung. lagi bodoh kok wis nyicil gawe dosa lho. maringi contoh soalnya komet iki diedeli ra kaprah to. Lah kowe wis ngatungne wit mau kan ora mbok salami kan malu. Alah ngono gelo layak gak payu rabi. Ora gek cara ditungno moh nesu. Aja ngono lah aku yang Lah aku lho mboten kok njunjung awak kula piyambak. Piye. Kula tak tung-tungno ngeten iki langsung jenengan mboten ate ta? Maksudnya piye? Ngetungne apa ki? Alah wis ora usah. Lho, upamane contone ngene lho. Upamane contone. Nuwun sewu Mbah Akbar. Kowe jombah to Mas ngono. Oh nggih Mas kula nggih. Iya. Nggih nyuwun pangapunten Mas Akbar. Nggih. Sarane menika dinten lebaran kula nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula Mas Akbar. Nggih, kula ugi Cak Yon. Nggih. Mbok menawi wonten lepat, luput, nggih to? Nggih. Tembung sak kecap, tindak sak pecak menawi wonten klentak-klentune ngatur, kula nyuwun samudraning pangaksami Nggih. wonten ing dinten fitri. Nggih. Lho ngono lho carane. sak nom-nom sik ki apa enek ngono.